ditantang lelembut. Saelore kretek jarakan ana protelon. Yen manengen tumuju Madiun, dene mengiwa arah Magetan. Ngliwati protelon wanci jam 8 bengi, Sentot sing nunggang sepeda ontel wis mlebu desa Keniten. Ancase bakal nonton ketoprak ing desa kono. Nalika kuwi antarane taun 70-an. Keniten durung mambu listrik. Sadawane dalan mung dicoloki ting sing digantung ana emper omahe warga. Sing ndadekake dalan ketok rada padhang merga sunare rembulan tanggal 10-an. Lurung sing diambah gronjalan. Dalan makadam sing watune saendhok-endhok banyak gedene. Sepeda ontel sing ditunggangi Sentot kepetung mentereng kanggo ukuran jaman semono. Weton anyar, tumpakane alus. Mula nadyan kadangkala rodane nenggel watu nanging ora nuwuhake swara gembradak. Sinambi genjot pedal, Sentot ndangak nyawang rembulan. Nalika bali nyawang lurung, Sentot kaget. Weruh-weruh ning ngarepe ana bocah cilik mlaku ijen tanpa ruang ing tengah dalan. Sentot ketotoran anggone ngerem. Kanggo nyingkiri tabrakan, sikile sing sisih enggal didonake kanggo mbantu ngerem. Nanging sajake keseimbangane ringkih. Mula Sentot kepeksa mencolot saka sedel. Tujune ora nganti nubruk. Mlaku ning tengah dalan. Bosen urip yo. Ucape Sentot atos. Yo mripatmu kuwi sing ora nyawang dalan, mlaku wis ning pinggir kok isih arep ditabrak wae. Sing disemantani ora kalah sengol. Bayi sak kepel ngono dadak kakean omong. Wuwuse Sentot emosi. Hehe. Sing diuneni mrenyes. Sentot njondil. Nalika mlengeh, untune bocah kuwi cumlorot. Bayi wingi sore reko-reko nganggo untu emas. Guneme Sentot. Nadyan bayi wingi sore yen aku nganti kalah balapan sepeda karo kowe, tak sembah ider-ideran. Sentot maspadakake permana bocah ing ngarepe. Jebul wis uwong, mung dedege wae sing cebol. Kowe aja nyepelekake wong cebol e. Kalah balapan karo kowe pilih dadi gedibalmu aku. Panantange maneh kaya-kaya ngerti sing dipikirake Sentot. Lah endi sepedamu kok ngajak balapan? Ora perlu nganggo sepeda, aku tak mlayu wae. Ngece kowe. Guneme Sentot atos merga rumangsa diina. Cobanen yen kowe bisa ngalahake playuku, ampuh tenan kowe le. Yo, tak sanggupi tantanganmu. Njaluk tekan ndi? Sak jalukmu. Songar. Mayo dhisik kono, tak tututi. Wong cebol ndisiki mlayu. Lakune sing ketiwelan nerak sunare bulan. Sentot mesem nyepelekake. Sepeda dipancal lon-lonan. Niate ora arep nyalip dhisik.
Ngenteni si cebol kentekan napas lagi dilancangi karo digetak kupingi. Nanging wis sawetara adoh playune wong cebol iku isih tetep tahes. Suwe-suwe Senthot ora sabar. Yen mung ngetutake playune wong cebol iku, banjur kapan oleh nonton ketoprak? Mula pedal dipancal rusa. Petunge ora nganti 2 genjotan wong cebol iku mesti kesalip. Nanging eloke saben arep disalip playune wong cebol mau sangsaya banter engga ora ketututan. Senthot ngetok karo San. "Ayo, tututon aku. Apa mung semono kekuatanmu?" Wuwuse si cebol. Senthot saya kemropok. Anggone genjot wimbuh dikencengi. Nanging meksa isih oleh sak mburine si cebol. Ana saklore kretek, wong cebol kuwi nyiwi-iwi. Tekan protelon, wong cebole menggok ngiwa. Saking kemropoke Senthot melu menggok ngiwa. Wis lali marang sediane sak kawit anggone arep nonton ketoprak. Rumangsane Senthot dalan sing diambah sangsaya munggah. Kringet dleweran ambegane menggeh-menggeh. Lakune Senthot tekan sakwenehe papan kang jembar banget. Saemper alun-alun. Kahanane padang jinglang. Pranyata ning papan kono wong cebol mau dipapak balane sak pirang-pirang. Dedeke padha-padha cebol. Sorak rame boto rubuh. Ngubya-ngubya rowange sing mentas menang balapan. Dipanggul rame-rame diumbul-umbulake. Senthot rumangsa kewirangan. Karepe enggal balik nyingkiri papan kono. Nanging Senthot bingung kudu menyang endi parane. Senthot kelangan kiblat. Weruh Senthot bingung, bola-bolane cebol mau padha ngguyu lakak-lakak. Jejogetan nyenges dheweke. Ning satengahe rasa bingung dumadakan Senthot diparani wanita cebol. Kaya kebu dikeluh nalika dheweke digandeng tangane dituntun digawa menyang sakwenehe panggonan. Ning papan sing ditekani Senthot ana pahargyan gedhen kanthi nanggap ketoprak. Sing nonton jejer-riya. Ketoprake gayeng. Sedelo-sedelo penontone ngguyu ger-geran merga dagelane lucu. Senthot uga melu ngguyu kepingkel-pingkel. Semono uga nalika adegan perang. Pemaine prigel bela diri. Pencolotan mrana mrene. Kadangkala uga salto memburi. Nanging Senthot keganggu anggone ngematake ketoprak merga ora betah karo ambune abab sing metu saka pawongan ing sisihe. Ambune badhek lan bacin. Apa dheweke mentas nguntal batang tikus? Batine Senthot gregeten. Kithoke Senthot dadi mengkorok sanalika. Noleh nyiwa sumurup wong cebol sing mau mentas balapan karo dheweke irunge gruwung. Untune gedhi-gedhi, dawane ngliwati lambe ngisor. Semono uga nalika dheweke mengonengen. Wanita cebol sing mau gandeng dheweke rambute dawa, diule, nglembreh nganti lemah. Bangkekan mendhuwur tanpa busana. Dene perangan ngisor nganggo sandangan terusan putih polos. Payudarane nglegena, raine tanpa kulit, mripat mendulu. Lambene kaya dijejeli gombal.
bisane mung wetenge kaya diudhek arep mutah. Ketoprak bubar, sing nonton uga melu buyar. Senthot ora bisa ninggalake papan kono, jalaran digujer déning sing lungguh ana kiwa tengene. Nalika dheweke mberot, wewujudan loro kuwi metu nesune. Senthot diruket. Abab sing ambune ora enak saya ndulek irung. Senthot bengok-bengok njaluk tulung. Sakehing wewujudan cebol malah gumruduk mara lan bebarengan nggebyuki anggane. Senthot ora bisa budi. Ujug-ujug dheweke weruh pepadang. Langit sumilak. Bebarengan karo kuwi, cebol-cebol sing maune ngrubung dheweke age-age nguwali pangebyuke lan enggal-enggal mlayu sumingkir. Senthot tolah-toleh. Jebul dheweke mapan ana tengahe dapuran pring ori ora adoh karo kuburan. Sepedane kecepit papringan. Wancine jebul wis esuk. Dheweke sumurup sawetara pawongan teka manggul pacul sajak arep gawe luwangan kanggo ngubur warga sing tinggal donya. Senthot banjur ditulungi. Saka keterangane tukang ngeduk kuburan mau, Senthot lagi mudeng yen dheweke kalap ing pasaryane Mbah Bayi. Dek taun 70-an, kuburan Mbah Bayi oleh sakidule lapangan. Saiki lapangane wis ora ana, merga dideki gedung sekolah dasar. Cutel.